jadi TKW iki ya sama saja seperti itu. Nek kalian ganti majikan ya padha wae cah diomongi. Semua majikan tuh rata-rata sama, ya sing apik ki ya enek tapi ongel ngene. Golek majikan apik ki ongel diomongi. Ora usah pilih-pilih ya. Nek wis majikanmu misal cerewet apa piye wis biasa ngono kuwi. Sing penting gajian lancar entok wis. Wong iku ora main tangan, wong iki ora nak maafan pelit wis biasa ngono kuwi. Biasa bolo. Semua orang, semua teman-teman TKW itu merasakan semua. Pernah merasakan semua, tidak cuma kamu tok. Ngono lho. Ya, sabar dijalani pekerjaan ngono kuwi. Kecuali nek awakmu ora kuat tenanan pekerjaan ora kuat tenanan lagi ngomong. Lah ngomong arep arep mengundurkan diri arep ganti majikan ternyata ya isih nambah meneh. Lah ngene padha wae omonganmu tok mbok anu. Wis mending meneng ae ora usah kakan mengeluh, ngono lho. Ya.